ngono jenenge sedekah bumi nandur nganggo tanduran ditandur nyang bumi hasilnya dinggo sajen ngono kuwi dadi sajen mung pralambang utawa simbol syukure para warga masyarakat wabil khusus warga masyarakat Sumber Nangka Bajulan Luceret kene ya dadi aja nganti warsa aja nganti salah penampa anggone ngartekake utawa memaknai adicara bersih dusun, memaknai adicara sedekah bumi, memaknai ya kuwi wujude sajen. Ngono ya, Mak. Apa meneh awake dhewe iki wong Jawa. Wong Jawa kuwi ora mlaha ora mlaha. Ning kebak ing pasemon-pasemon, kebak ing prasimbol-prasimbol utawa pralambang-pralambang. Kang cekak cukupe kuwi kabeh minangka dadi prasimbol utawa pralambang kabecikan. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Iya. Iki dadi bengi iki kalebu dikuwati utawa disponsori dene Kang Mas awake dhewe Mas Diwan. Ngono Mas Angga. Mas Angga utawa asma jangkepe Mas Araditya Harya Yuwangga. Kang selaku dadi anggota DPRD Kadipaten Nganjuk kene wis kaya Mas awake dhewe wis suwe nek ku srawung karo Mas Angga wis suwe Mas Diwan wis suwe dadi Mas Diwan kuwi aku srawung utawa tepung utawa kenal karo Mas Diwan kuwi wis wiwit sadurunge jaman pandemi mbiyen ngono wiwit sadurunge pandemi aku Kang Sarto kanca-kanca wis tetepungan wis srawung karo Mas Yuwangga. Mangkono. Cok kadang kala nek Mas Yuwangga ana bot repot awake dhewe ya melu ngewangi. Iya wong jenenge dulur, jenenge kanca, jenenge wong liya manjing dadi sedulur ki ngono kuwi. Iya. Dadi nek ana bot repot dulure sing jumangkah, dulure sing kumrembyah. Iya, ngestokake dawuh. Wah luar biasa. Bombong kaworan bunga iso sowan meneh, ana ing pepunden-pepundenku, dulur-dulurku ing Sumber Nangka. Ayo, biyen wis tau sowan rene ya karo Mbak Prigel kuwi biyen. Nek ora kleru 2 taun kepungkur nek ora kleru. Nek ora kleru 2 taun kepungkur. Terus iki 2026 iso sowan meneh rene. Iya, dadi keletan setahun. Keletan setahun. Mbuh nyapa ora nyandak biar regane ra roh ndong aku. Ya ora. Ora ya ganti suasana. Jane ya aku karo kanca-kanca ki ya paling ngirit lho, Iya. Wis ora usah ngrembug rega Sarudina lho. Wis sing ning kene ora iso sowan apa-apa, ora iso matur apa-apa, apa meneh awake dhewe sing kepareng-paring dawuh sak kejaba warga Sumber Nangka. Iya. Sing paring dawuh ya Mas Angga, Mas Diwan, dadi awake dhewe ora iso matur apa-apa ya Iya, ngestokake dawuh. Bakune ngeraketake balung pisah. Iya, wis sawetara suwe anggone awake dhewe ora sowan nyang warga masyarakat Sumber Nangka. Ayo, iki bisa ketemu maneh, iso kangen-kangenan meneh, iso nostalgia meneh. Lah iya, tetap di acara Bersih Dusun Kang Sarto Sedekah Bumi Jurung Pandonga. Jurung Pandonga kanggo para warga masyarakat ana ing laladan ya kuwi laladan Sumber Nangka. Dongaku tansah banyu mili dongane biyung. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara Bersih Dusun utawa Sedekah Bumi ya dusun kene, dusun Sumber Nangka kene dadiya dusun sing baldatun thayyibatun warapun gofur. Iya. Sak rampunge seluruh rangkaian adicara Bersih Dusun utawa Sedekah Bumi,
Dusun Sumber Nangka bisa dadi dusun sing gemah ripah loh jinawi, Kertotata Turaharja, murah sandang kelawan pangan, Cina ketok ing kamulyan, tinebena saking bencana alam. Iya. Sukerta kang sarta memala bisa sirna, bebendu kang sarta reretu bisa sinapu, sial dangkal bisa kabucal. Satemah anane mung tembung ayem kang sarta tentrem, ayem para warga masyarakate, tentrem sing dadi dusune. Amin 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 Allahumma amin.